Fakot khasolat. Bismillahirrahmanirrahim. Fakot khasolat. Mongko teman-teman hasil apa atawakulu kumandel. Hakohu kelawan sak temene tawakul. Fahada mongko utami iki aladi. Ayat aladi tegesekan zakarnahu. Kanggo nutur sapa ingsun ing aladi min anal aqwila saking setuhune pira-pira dawuh saking setuhune pira-pira dawuh iku turja'u den dalekake apa akopil bila aslin maring asal wahidatin kan suwiji wahidin kan suwiji haddahu hale wa peran haddahu iku wahada iku haddu pelanggarane tawakul tawakuli wali suyu hilang iku keduwene pira-pira sek witawakuli ing dalam kumandel Akowilu utai piro-piro dawuh kaul siwa makan sakmiyane barang zakarohu kan wis nutur ing sapa manusa fala baksa mongko ora ana bahaya iku maujud an-nurida yen to nekake sapa ingsun ma ing barang kala bukan dawake sopa asuyuhu biro-biro seh walasiyama lan apa maneh pribadi maning dalem setengah barang koluhu kang dawake sopa suyuh ing ma bafi ukati koti tawakuli ing dalam kakek koti kumandel wafi badi lan ibu ing dalam setengah ma isyaratun utawi isyarat ila aklama qomatihi maring luwe-luhure pira-pira makomi tawakul wa makrifatu dzalik utawi ngaweruhi mengkono-mengkono akhlak iku muhimun kang penting fana kudu mongko ngucap sapa ingsun wala dawuh sapa Abu Thalib al-Makki sahibul budi kang duweni kitab wala dawuh sapa Badul Arifin lama suila semansane bentakoni sapa Badul Arifin angkati koti tawakul saking kakek koti tawakul gua utawi tawakul iku alfirotulu mayu minat tawakul saking kumandel ayat tawakal kumandel sopaman walayang dululan uran ningali sopaman ila tawakul maring kumandel man annau setuh nikman la li ajlihi krono alai tawakul yukfa iku yukfa iku yukfa dan cukupi sopaman au yu'afa utawa yu'afa utawa waras au yu'afa utawa waras sopaman au yu'afa utawa dan tuhoni sopaman baca alam mempendadekake sopaman binadori kelawan angen-angen iman ila tawakuli maring kumandele iman ilatan ing roro bitawakuli ing dalam kumandele iman yalzamu kan wajib ma apa
firaru lumayu minha saking ngilah kataya dumasai langgeng apa nadaruhu angen-angen iman ila wakil maring zat kang makilake wahdahu kali suwijine wakil bila kholalin kelawan tanpa cacat wayakuma lan jumeneng lahu maring wakil bisa hadatin kelawan nekseni minhu saking minhu saking wakil bila malalin kelawan tanpa bosen walayakunu lan ora ono iku baina wa antarane man baina wakili lan ing dalam antarane wakil apa saepun suwiji-wiji yang dulu ningali sapa man ilai maring se au yakulu utawa awilu utawa kegeongan sapa man aliyang atese yudallu utawa den tuduhake sapa man bihi kelawan bihi kelawan terus kata taukil sehingga gawe wakil aidon kalimane aladikan buakan utami tawakul iku toriku dalaniman pokoknya wafat abarot lan teman-teman ngibaratake sapa ta'ifatul panan min ahlil makrifah min hadal tak makna saking ikilah makna ayat tawakul bi ibaratin kelawan barang pira-pira ngibarat Pakola mengkon dijawab sapa Abu Turab al-Naksha Abu Turab an-Nakshabi mana apa ini atawakul utawi tawakul iku tarkul badan nyelek badan fis ubudiyah ing dalam ngawula bukti wa ta'ala lan gumantung apa wa ta'alluq dan iku tarkul badan nyelek badan fis fil ubudiyati dalam ngawula bukti wa ta'allulul qalbata allul qalbi lan gumantinge ati birububiyah kelawan sifat bangsa pangeran ola dawuh sapa zakok imam zakok atawakul utawi tawakul kumandel iku Rasul Aisyah nulan pengupa jiwa ila yaumin maring dina wabiten kan suci wasti wa isqatu hammin lan gugurake prihatin godin
wasti wa isqatu hamigodin lan gugurake prihatin ing dalem sesuk wa qolalan dawuh sapa ghairuhu liyane zakop la atawakul utami tawakul wa ya tawakul iku al kumudu sirep opo ati sirep opo ati tak mawarit ing dalem nisore gontu mekane hukum ing dalem nisore gontu mekane hukum bakanalan ono sapa badul asyakina setengah piro-piro guru kita ida sumila terkalane den takoni sapa badu asyakina anikawa kuli saking kumandel aja kamu jawab sapa badu asyakina anhu saking tawakul bi ainil hakikati kelawan peninggal hakikat bayakulu mongko dawuh sapa badu asyakina wa utai tawakul iku antakuna yen to ono sapa sira ma'al haqqi sartane Allah kan hak iku kamalam takun kaya oleh durung ketemu sapa sira iku kamalan takun kaya oleh durung ketemu sapa sira durung ketemu fa innal haqqa pastune Allah kan hak al ana ing dalam saiki iku kama kaya dene iku kama lan yazal kaya oleh ora diusir sapa hak wa qalalan dawuh sapa al-Jariri Imam Hariri apa jim apa qala al-Jariri fatawakul moko kai kumandel iku mu'ayyana tul itirori ningali banget hajat ningali banget hajat aja kumu tegese ono apa tan khat aya kumu tegese ono apa bido aku bandane man indah maulahu ono sandinge bendarane man iku al-iflasa kasepen iku al-iflasa kasepen wa kalulan ono apa tingkaiman bil amalil iyasi ing dalam pira-pira fil akmali ing dalam pira-pira ngamal iku al iyasa megotake kala dawuh sapa Sahlun Imam Sahlun atawakul utawi tawakul wa ya tawakul iku atabari lebaran minal kauli saking doyo wal kuwati lan kekuatan wa qolalan dawuh sapa ghairu liyane Sahlun wa utawi tawakul iku adamul ikrimati ora anane tetanggenan iku adamul ikrimati ora anane merhatekake bima kelawan barang kutubia kan teman-teman dan cukupi pokoknya kama layak tamu kaya oleh ora susah
sapa asofiku wong kang waras ora susah bidawai kelawan tombo ilufiyah nalikane den warasake sapa soke wakanalan ono sapa Al-Hasan Sayyid Hasan iku yakulu dawuh sapa Sayyid Hasan atawakulu utawi tawakal kumandel wa ya tawakkul iku arido-rido wa ridho iku isyaratun awa isyarat ila akdomi samroti paring luwe agumi wae tawakkul wa bilalan den ucapake apa huwa utawi tawakkul iku taslimul akdari masrahake pesten kulliha sakabehane akdar dipasrahno lil qadir maring zat kang kuwasa wati kodu anna jami'ah lan nekotake setuhune sekabehane akdar iku kodoe qadir wa qadarulan qadare qadir wa utawi il iku isyaratun nama isyarat ilal qadari maring qadar al-mafrudikan dan berdoake apa minggu qadar wa qalaman dawu sapa Ibnu Atha laisa ora ono apa atawakkulu kumandel iku luzumal kasbi tetepe kasbi nyambut gawe walatar kahulan ora tinggal kasbi inama tawakkul aning pestine utai kumandel iku mukminatun sifat anteng bil qalbi ing dalem ati ilan nar maring ilan nari tumrap manjing neraka wa kadzalik lan kaya mengkone kala Ibnu Atha kala dawuh sapa Abu Abdillah Al-Qurasyi bitawakuli inama wa amin pestine utawi tawakkul iku itma'anna maka iku inama wa amin pestine utawi tawakkul iku itma'anna yatma'inu itma'anna iku itma'anna anteng sapa man ilallah sirron kali samad wa jarron kali ngedek wa radhiyallahu ridho sapa man di kelawan Allah kafilan iku zat kang nanggung wanak wuhu lan sepadane kola Abu Abdillah kola dawuh sapa Ruwaimun Imam Ruwaimun inama tawakkulan ing pentinge utawi takakul tawakkul kumandel iku asik kotu kumandel lai kelawan Allah ikoliman dalam saben-saben barang domina kang nanggung sapa Allah ing mah bihalin ing dalam endi-endine tingkah kala dawuh sapa Abu Musa Ad-Dair
tawakkul utawi kumandel waya tawakkul iku ayat tawiya yang padha indaka ing dalem sanding ira apa bagiatun ana alas wa babu tofi wa babu to tinggi lan lawange kendelo wakolalan dawa sapa weru liyane Abu Musa atawakul utawi tawakul iku istilahul wujudi oleh merentai pinemu ala isyaratin ing atase isyarah wa hadfi tabasyum wa hadfi tasyarrufi lan buang ngrasa mulya lan buang ngrasa mulya ilal irfaq maring walaga napa irfaq kawelasan ilal irfaqi mengko maring kawelasan yakni negesi sapa yakni negesi sapa yakni negesi sapa yakni negesi sapa wairu bikol bin kelawan hati wahadu utawi pelanggaran wa hak jim yakni bikol bi bujadihi yakni negesi sapa ghair yaglibu mlindi apa wujudu lapan pinemune mutawakkil nemu isaratahu ing sarai mutawakkil bikaulin kelawan pengucap tauhimatin utawa sejo fayusan dilu mongko nungkulake fayusan dilu mongko nungkulake apa wujuduhu ing mutawakkil anita faruhi saking kober ila ghairihi maring liyane Allah wakilangan dan mengucapake apa tawakkul utawi kumandel waya tawakkul iku al-kafu nyegah anil al-ghiyar saking perkara liyane Allah anil al-ghiyari saking perkara liyane Allah bisiri dalam tingkasanan wal alaniyati lan ngendeng wasukuni lan menyegah wasukuni lan nyegah saking anteng ilal khalqi maring makhluk bila wasitatin kelawan tanpa lantaran wa qala sahlun atawakkul utawi tawakkul wa ya tawakkul iku at-taqwa taqwallah wa tajalan gawe hujah sapa sahlun biqaulihi kelawan gawe Gusti Allah taala ittaqu wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah hakka tuqati kelawan sak temene wedi Allah fa innal makna mongko
setuhune artine kauluhu ta'ala iku kudu nyembah sapa sira kabeh ing Allah bitawakkuli kelawan kumandal wa qala lan dawuh sapa salun marotan ing dalem saambalan wa tawakkul iku idharul fakri nglahirake sifat fakir wal faqoti lan bangete fakir nglahirake fakir disumendekno ilahi maring Allah wa wafaqahu lan nocoki ing kolan sandun bidzalika ing dalem mengkono idharul fakri sapa Abu Bakar rupane Muhammad bin Musa al-Wasiti faqala mengkono dawuh sapa Abu Bakar atawakkul utai tawakkul wa ya tawakkul iku qasdul faqati nejo fakir wal iftiqari lan tegese karep maring Allah. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.